rumungsu karo padhemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe cepeleke karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo menungso. Apa meneh kowe menungso? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepeleke karo aku. Kowe nyepeleke karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Dhe aku isih ngajeni karo sampean. Aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampean ku kewirangan. Sampean isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jurune peperangan ora ana tata krama. Jurune peperangan ora ana isin, jurune peperangan anane mung kowe apa aku sing tekaning pati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampean sing dawuh, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet nang wayang. Tak nganggo nggon aku dhewe rusak-rusak orang nempuhke. Ayo jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Sampeyan sing ngakon. Waduh. Sukmono Madin luwe ana sasmintaning sun jagat wasesaning Ubadara. Ora mengeta dhisik Kakang Mati Udawa. Ayo ndadiake kagiat sira Kakang Mati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nuwun inggih dipunji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madya padha prating delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Wanter sabdo pangandika paduka amiji dhateng pisowanipun ing abdi pun pante Udawa. Kepareng kula cumadhong dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Mati Udawa iya. Kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting goring Durawati Kakang Mati Udawa. Mula diake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ana ing karembet. Nyawa-nyawa jimat kulo, sesembahan kulo, Gusti kulo ingkang sinuhuning Durawati. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saeka kabdi akarya luguring nusa bangsa tuwinegaring Durawati. Medhaipun para abdi perjuruin mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning abrang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kulo ingkang sinuhun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Mati Udawa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsan ingsun Kakang Mati Udawa. Sampun boten kirang prayoganggen kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang suwun. Malah dari lansak samunipun kemarang lu ngaturakan sembah sumungkeming pangabek tinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngerso paduka Gusti kula sang nata ing Durawati. Kakang Mati Udawa ing sun tampa tiba sepadha-padha Kakang Mati Udawa. Apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakna ngira ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Nggarboruji. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi pun Setyaki kawu Prabu kebareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng kawu Prabu jimat sembahan kula. Dimas Haryo Setyaki ing suntoma karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestuning sun tampanana lha punika jimat paripih dayanana ing kasantosan. Atmajaku Samba prayogakna ngira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger. Atmajaku Kusuma Kilatmaka kawula nuninggih Rama Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Samba. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Yaya Samba ingsun tampa
akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun ninggo jimat paripih dayana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakno nggonira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongkir Samba. Kawula nok non sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun inggih putra ing Parang Garuda pun Samba. Nun sewu Kaka Prabu. Ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Kaka Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Kaka Prabu sesembahan kula Kaka Prabu pangayoman kula ing manduruh Kaka Prabu Baladewa jagat wasesane ngubotoro wayah putoro jagat pati indro jolo dewaku yo kresno musda tombo siro yayatur pasegantu meraping pun kakang akaryo bumbung penggaling pun kakang ora liwat putio pangastawaning pun kakang tampanono yai Prabu Durawati sangat anggen kaulo midatosaken jimat paripik dayanono kasantos saning lahir batos kulo Kaka Prabu boten langkung ngasih cakno anggen jengandiko lenggah Kaka Prabu Mandura, Yai Prabu Durawati kaya kurang kepenak. Gone pun Kakang Prapto ning negara ing Dwaraka dina samengko iki, Yai Prabu Kresna. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune demawaing tawang tuwang po. Ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk Wa Prabu ing Mandura. Anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti yo Samba ndak tampa sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wakmu Mandura tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan mboten langkung kasih cakno anggen jengandi kula nggawa Prabu Wa Prabu ing Mandura kula patmat jaku Samba kaya ora kurang kepenak praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki Kaka Prabu nadan ingkang rayipun setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu Dimas kadhangipun Kakang Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Wresniwira kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Diwaji nadan ing abdipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwaji Kakang Pati Udawa iya kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan ing adhawuh yen peranganing para nayaka punggawa munggah ing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembahing Kakang Pati Udawa lajeng dosa kalepatan kula menapa diweji dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala kula aturi paring dawuh Kakang Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa yekti Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nadyan Baladewa kuwi smuti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha ana ing praja ing Mandura nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginula wentah dening bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa malah akeh panggula wenthahing Kakang Udawa ingkang migunani itu meraping nguripe Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha pisan dene dungkap angka loro yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku ani nampa sembahi wong tuwa kaya Kakang Udawa mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu aku ra isin aku ra bakal lowel aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku Tampanana Kakang Udawa lho menika saestu sinuwun yo tenan waduh matur sembah nuwun tanpa pepindhan kowe ladalah isih ketok uwong awakku prantik puno nek nang omah diwaneni bojo nang kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura Kakang Udawa iya dipun sekisahkan anginipun lenggah diweji kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati Kaka Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi asu ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe akarya kejut sotaning manahipun ingkang rayi Indrawati
dini rawuh paduka ingkang boten cecolo ingkang sak derengipun upami alit utusan gandek sak kembaran agengipun utusan Ayoko ing Manduro saya itu kulon doang rakit roto kencono kinarya meduk paduka Kanjeng Koko Prabu soha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Manduro kacih notondo begdinipun kadang taruno tumraping kadang merdo Koko Prabu Manduro jagat wasisani ngubutur wayak turun jagat yayi banget panarimaning pun kakang dini mengkono wiyosing pangandikan ing siadi naden embe kawiyosing pangandikan bae persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun kakang kaya kejogrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging kresna tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang ing Mandura sabab ngerti yo pendak-pendak pun kakang sowan ning Projeng Durwati pangrasaning pun kakang tan prabeda pun kakang kundur marang Projeng Mandura semono go mongso kala besok lamun kula wangsa Durwati nedya tetinjo marang negoring Mandura ilang nojigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Durwati Yai Prabu Kresna matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya sak mangke kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Durwati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Durwati Koko Prabu Mandura Yai Prabu wonten timbalan ngadhawuh apan kepara nyata dene prabuanipun kakang ngono negara ing Durwati iki sayekti ana wigati ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna apa ana palilaing Yai Prabu Durwati rada mingset mun kusowan supaya cetha panampaning Yai Prabu Durwati apa ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna kula sumanggaken purbawasis wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa lan Koko Prabu ingkang sepisan pratanipun kakang kuwi nambani kelawan anenging penggalipun kakang lakar puswatara lama pun kakang ora sowan marang Praja Indrawati mbok menawa itungane wis ana sak warsa pun kakang ora sowan tetinjo marang Praja Indraraka kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa paduka mboten kepareng tedhak wonten Praja Indrawati lah dalah mula ora aneh yen to pun kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Indraraka luwe-luwe Yai Prabu Kresna ndak selake ninggal marang kewajiban menungko nalindra ing Mandura tumulipun kakang budal marang Praja Indrawati bareng pun kakang ngancik tapel wates negara Indrawati waduh yayi yayi ora nyono babar pisan lah kok jebul kaya ngene undhak ing Praja Indrawati sak warsa pun kakang ora sowan undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa tumpa malah nalika pun kakang prapta ana ing Karang Pradesan prapta ning tepining desa-desa ngadesa katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan para among tani padha sesendonan sesindenan mikul garu lukune ngiring raja kayane garap Tegal lan Sawai inggih Koko Prabu kasinggihan mekaten barampun kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Duraka walah dalah lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur nalika pun kakang prapta ning Praja Indrawati dalan-dalan saiki wis alus kabeh katon reja kabeh katon ijo royo-royo malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipodo kabeh banget nggone gaweake bombong pun kakang wah Durwati berseri tulisane. Inggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking iga pratikelipun sangya para kawula ingkang dipun gulawentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ah. Ing kene pun kakang rumangsa meri. Merining pun kakang ora perkara meri babakan kadunyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun kakang babakan Yai Prabu nggone bisa gulawentah marang sagung para kawula. Gula wentah marang sagung para nayaka lan punggawa wekasan saengga iki ana apa Yai Prabu
Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa. Ya wis. Kang mangono pun Kakang rumangsa seneng. Dene Yayi Kacikna bisa minangka dadi makuthaning bangsa ing Ndorowati. Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika? Menapa ingkang kula tindakaken menika? Krana tetunggalanipun tigang perkawis, telung perkara piye? Negari menika sinebat Sentosa. Menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak, negari menika saged katingarja. Menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur, Koko Prabu. Lire piye, Kresna? Negari menika katingal Sentosa utawi katingarja. Menawi tigang perkawis menika manunggal. Lho la iya, telung perkara kuwi apa wae? Setunggal menika nalindra, angka kalih nayaka, tetiganipun kawula. Nalindra dawuh kalian Nayaka. Menawi Nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur, dipun dawaken Sangya Para kawula wekasan tuwuh rasa pitados sak lebeting manah, mboten wonten raos tida-tida. Kawulanipun pitados kalian Nayaka, nayakanipun pinitados kalian Nalindra. Ing mekaten negari menika ketingal Sentosa tuwin badhe ketingal Reja. Amargi mboten wonten Nayaka ingkang wantun nginggokaken parintahing Nalindra tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing Nayaka ingkang minangka dados lidah sinambunging Nalindra, Koko Prabu. Walah dalah becik kuwi apik. Mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon Reja. Pun Kakang melu seneng, Yayi. Pun Kakang melu bungah, pun Kakang melu bombong. Dene negarane adikku lanang Yayi Prabu Ndorowati luwih tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur. Mergo iyan pun Kakang sowan ana negara Ndorowati, sak warsa kepungkur mongko saiki pun Kakang sowan ana ing kene. Mongko ora ana undakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makuthaning bangsa Ndorowati kuwi ora iso ngesui marang para kawula. Koko Prabu, berkah pangestu paduka kula suwun. Mugi-mugi Ndorowati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadi ning Praja Ndorowati kuwi ora kok saka Yai Kresna dhewe, nanging uga saka lelabuhaning Kakang Pati Udawa. Iki menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata, mboten nate kula inggokaken tartemtu, tulus kula dawuhaken dhateng Sangya Para kawula. Kuwi bener, kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Pati Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Pati Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi merga nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undhaking negara Mandura ora mung ngandeg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapateh kuwi praguta wis dikandhani ora tau gugu. Kon dawuhke apa-apa marang para kawula? Tak dawuhi saiki le dawuhke marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane? Iki mangke saged dipun dandosi sinuwun. Yo. Muga-muga praguta tanpa beda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Koko Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Prajing Ndorowati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng kararjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing rayi Ndorowati, Koko Prabu. Kresna, kula wonten paring adawu. Ngerti yo. Sowan kono ing Praja Ndorowati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma? Yo, pancen mengkono. Wigatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku. Persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura.
Liripun kados pundi Paduka paring dawuh ing mekaten. Telung sasi wis kelakon tekan saiki, Mandura iki kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman welaking Jawata. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekan ing pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal saliring usada. Wis ora kurang kaloripun kakang ngrawuhake para brahmana winasisewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana pun kakang nglakoni tapa brata. Wancine anggara kasih pun kakang sare naritis sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak. Jroning pun kakang nendra mau nyumpena entuk wangsiting Jawata. Negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka Indrawati. Mula Kresna suwane pun kakang nang Praja Indrawati iki sayekne kepengin nyuwun tulung kelawan Si Adi. Tulungana pun kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis bajining negara Mandura eneng pundhaing pun kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulunge karo pun kakang Mandura, wah persekno yen to ora suwe meneh pun kakang bakal lengser ke Prabun mergo sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa mergo aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yai tulungana pun kakang Sekar Wijaya Kesuma ndak suwun ngambil tak boyong ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madange kana negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake wae aja kuwatir Yai Prabu. Jagat awasisaning Bathara Wayah Pura jagat ilah ta. Ora pangling iki kaya majaku ngrandu Gumbala. Antasena ingkang sowan ana ing Prajing Ndrawati, nggir. Bocah bagus anakku cah Jarot. Antasena padha rarjo sak praptamu nggir. Pangestune Pak Di slamet tek aku Pak Di. Aku ngaturke sembahku katur ya Pak Di. Iya ya, tak tampa. Pangestune ngwakmu Ndrawati tampan ana tak gegem dadiake jimat. Antasena padha rarjo sak praptamu. Pak Di Mandura. Yo. Kok lenggane Ndrawati? Lho, apa ora entuk iki ngene adiku kok kowe iki piye to? Oh iya ya. Ayo nyuwun pangapura. Wilujeng sowanku Pak Di, aku ngaturke sembahku katur. Yo, tak tampa. Wah, kowe kok kaya katon mencorong men to iki. Ya Antasena gawean kene kok Pak Di. Oh, mulane kok kaya mencirit. Bereng nang mripat. Ya rasa disawang. Nggir katulan Karaharjan rawuhipun. Paman Setyaki slamet tek aku, aku ngaturke bekti katur ya Paman. Nggih, kula tampi dawuh sami-sami. Nggir katulan Karaharjan rawuhipun anggir Antasena. Pakdhe Udawa slamet tek aku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdhe, dangu mboten rawuh wonten Midoro Kandhang nggir. Kewajiban kasatriyan akeh e Pakdhe, ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ning Midoro Kandhang. Duwe apa? Wonten geblek. Kuwi lha seneng aku kuwi. Inggih, sampun radi mambu. Yen aku Dupatih tak jotos lho isane. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tek aku, Kang. Aku ngaturke begitu katur ya, Kang. Tak tampa pangestu kok tampan ngono ya Dimas. Iya, ndadekake jimat. Dayanana uripe Antasena. Antasena, piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Praja Ndrawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakdhe Kresna Siwa Ndrawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka loro. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho, bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakdhe ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadi ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak
Kakang Anturja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podang binurean macan nanggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake nang endi. Andadake bingung. Mula Kakang Garwaca Kakang Anturja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep goleku nendi lek arep takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah Soko Lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa Soko Lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ning Soko Lima Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning Soko Lima. Ora ning Soko Lima? Ora. Lah terus aku mandek dalan bingung. Aku kelingan karo Pak Dikresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut kelingan Pak Dikresna. Pak Dikresna ki titi sing Sanghyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak Dikresna kuwi diarani Sosro Sumena tegese kang paningal sewu. Pak Dik kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak Dik ora preso. Lah saiki tekaku ning papan kene, aku arep nyuwun preso karo Pak Dik. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake bal kundur ning Jodipati. Ning nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Moga-moga aku iso nemokke kuwanane kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek pomo bapakke ora ana, bapak iki agamane apa to, Pakde? Lah kowe iki edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak iki ya ora tau salat, ya ora tau. Nek aku ki bingung bapak iki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakde, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng, tuduna nggone ngendi? Nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Ini nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduhke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduhke, kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pakde ora iso nuduhke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya ponokawan. Ya wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak Diudawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran bubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura rembilani karo Pak Dikresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Tayanto Sina iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kau, wong dosa. Wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku kuwi nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Hm? Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku ini ngalem Pakde dadi nalindra sing pancen ngerti sakdurunge winarah kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok.
Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah, dadi pinter kaya ngopo? Pinter njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni, mongko durung dadi keparenging dewa. Bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan wae. Gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nduduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu sago madangke kahanan Ndorowati. Gose. Kok sampeyan ngendika madangke kahanan Ndorowati iki kok diganti sekringe sik? Lho tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndorowati. Padangno kahanan Ndorowati, Ndorowati sing padang. Ndorowati katon tentrem, Ndorowati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tonton nganggo permana jati. Tontonan nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Ndorowati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Ndorowati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nanti durunge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggrahitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong ing Ndorowati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing ong candak di lho ngerti? Ngerti apa sing dadi sebabe? Ndorowati eneng dayo. Dayo yang butuhke pusoko negara Ndorowati arenggo tombo negarane li ketaman pegebluk. Cocok apa ora? Aku rawani matur. Ora sawedi. Ora sawedi. Jare sampeyan ngendikake padangno atine Kresna. Bareng tak gagapi aku manteng pangestiku aku entuk palimarmaning Gusti Ngakarya Jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene eneng dayo. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke dayo. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karmu piye aku mangkep kari manut. Pakde dawuh aku nyendikani. Ora sawedi Pakde. Nek Pakde ngendika, aku ngestokake dawuh. Nek Pakde ora ngendika, aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Arepe dhewe panusma ning jajalanan sekertane bawana iblis lanat. Kresna. Yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding sekar cangkok wijaya mulya ora usah dadakke kongkonan bocah edan iki. Supaya kok nyendhu kalaupun gagang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki daya. Aku ki wong tuwa dibalang liring wayah kowe krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Ndorowati sing gawe peteng ati ning Yai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijaya Kusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon kakang iki kadhangmu werda, Nata Ndorowati. Sing gedhe pangapuramu, Dik. Ora apa-apa, Antasena, ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Kaka Prabu Rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma. Mongko alasane dinggo dadi sarana waluyaning Purut Jeng Mandura ngene ketaman pegebluk. Ayo.
mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki janadu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lahir pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Wela dala, cocok Antasena. Wela nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah, pirang nomoran. Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono. Nggoh, cegalek. Mbangane ora. Aku iki nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak De piye? Kowe madangke penggalihe Pak De Mundurawati aja mung ketanggungan. Kersane padangno sisan Ndurawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo sejatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah, ayo go, Pak De, aku yae. Setyaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Koko Prabu menika menawi rembagan ngenangi Antasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk nggagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas-awas kita kados dene Anggir Antasena. Pengen to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake okol dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit. Kowe kuwi digdaya kendel, wani, ning batinmu ketul. Mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ingkang kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Nun, kudu nglakoni. Kelambai nopo? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago? Saga. Tenan. Saestu. Ora usah mangan apa-apa. Poso. Iya, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane maling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji. Dodo sedakep ana ing dodo setahun. Ngadeg sikil siji. Iya. Tangane sedakep ning dodo. Piye Kakang Udawa? Sagah ngawon. Menika gampil kok, mengke kula yasake egrang. Iya, sagah. Sago? Sagah. Setahun. Setahun sagah. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Merawat kula kulino. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng telung dina ora kena sroting srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu sarta mbok weruhi kudu peteng dedet. Saga menika kula kulino. Sak bubare kuwi aja campur bojomu telung sasi. Wala menika, menika, menika. Menika ing kedah kula pitang mengambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Nggih, la ing Koko Prabu rumiyin
menapa inggih nglampahi kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lahir. Aku wis bisa wiwit lahir. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning dat Kamurweng dat. Lahir ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga, ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam padang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam padang dadi bocah durung sepiro wis wasis, wis awas paningale ku ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggula wentah, nanging kabeh mau saka kodrating Wang Mahanasa. Saka paringing Wang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun Kakang dijabel ngene duwe rasa, duwe kawaskitan kang kaya mengkene mau, mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanane ingkang lumantar paningal batin. Mboten, Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe ming lakoni kewajibane ingin disampirake ana ing pundhaking saben titah ing gumlaroning jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keliwianing wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakangmu dawa dadi pati ya dadi pati sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono, kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Wang Mahanasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Wang Tunggal. Matur sembah nuwun kula Prabu pencerahan-pencerahan ingkang kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos sing manah kula. Iya, Setyaki kok basamu kok rada angel saiki. Nggih, kados. Sripala Dewanarpati Dewinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon. Kalangkung tresnanira marang Dyapanon cinawi. Walah dalang kuku karepe dhewe. Panusmaning jajalanat Antasena lha kok dadi wani cubriya karo Baladewa. Jenengku aku ingkang gawe peteng jagat Nurwati. Disembuh aku ingkang gawe Kisra kanan Kula Nurwati. Wah, nger, Antasena, sawangen aku sapa? Aku ki wakmu Mandura. Lha kok kowe drangap-drangap sampe nae dhewe kena tak andani apa ora Antasena? Dinututi lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya ngong runanggana magawe gelarira wang wang Antasena, Padhe Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe mara gawe wangsul ana pitakon kanthi bertitis. Mesthi tak wangsuli, Pakde, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mingkari manut. Kowe mau ngandhakake. Yen to dayoh ing kemrapto ana negara Ndarawati, ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndarawati. Mula saiki tak takoni Wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun pirsa karo Pakde, jejere Pakde ning negara Ndarawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndarawati, wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ning Ndarawati. Statusmu rawuh ning Ndarawati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walah.
tegese jejermu minangka Neng Dorowati iki lenggahe dadi apa? Lho, aku Dayo. Lah. Mesine Pakde wis krasa nek Dayo Neng negara Dorowati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Neng Pakde gawe bingung penggaling Siwa Dorowati. Mergo Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma, ya to? Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma, alasanmu tok nggo tamba negara Mandura nggone ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waluyane nemu temah jati, jati temah mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggali Pakde Kresna bingung. Penggali Pakde Kresna bingung. Arep maringake Sekar Wijayakusuma. Mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik ngile kadange werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kon rampungi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pakde dadi peteng tumraping negara Ndorowati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Ora ana njebuk adiku dhewe, Yayi Prabu Ndorowati. Yen pancen ora ento ya aja diparingi ngampil ning ora sandadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkara aku karo perkara ning Kyai Prabu Ndorowati. Kowe aja melu-melu. Pakde tindak mau aku wis dipasrahi karo Pakde Ndorowati. Antasena, wakmu Mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pakde arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ping Dayo ning negara Ndorowati. Lah kok dadi kowe malah balake Dayo? Ora ana jamak lu paling Dayo kok mangsuli Dayo. Nek aku ora entuk Purbawasisaning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna, aku bakoso wani karo Pakde, balekke Pakde aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kowe nanting niatku piye? Aku eneno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk yang ngono kowe wani karo Pakdemu. Wit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumraing kita swanta dewa mudhun wae nek Antasena bener, dasarku bener, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Lho, lho piye? Yang ngono kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apa munun sewu lho nek aku kepesawan muni karo Pakde mergo aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna ing Ndorowati. Ora minggas ora ping Baladewa pengen nyoba kadidayane Pakdemu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pakde Mandura. Wah, ora gandang dene aku. Tak ladeni Pakde ning nuwun sewu lho, Dik. Yeah.
mungsuh karo pakdemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing ngatasé kowe nyepelek karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo menungso. Apa meneh kowe menungso? Hm? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepelek karo aku. Kowe nyepelek karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Dek, aku isih ngajeni karo sampean. Aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampean ku kewirangan. Sampean isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane mung kowe apa aku sing tekane mati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampean sing dawuh, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet tang wayang. Tak nganggo nggon aku dhewe rusak-rusak orang nempuhke. Ayo jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Sampeyan sing ngakon. Waduh. Binatang keparat jajalanan. Wah, barang tak dawuh kon bales lha kok mak jelek ning dodho. Upama dudu Baladewa tak kira wis katriwanten ora eling Purwodusina. Yo, Antasena, kowe wani karo wakmu, kowe mentolo karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentolo karo kowe. Yen aku ora mentolo karo kowe, tangi aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndarawati. Ayo, maju kene. Kudu ngerti kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa. Nenani karo Siwa Mandura dikon males tak wales. Wangune nesu Siwa Mandura. Ning jroning duka karo aku lah kok ngane-ane temen. Aku lagi teko kok dicokot mongko greng kaya buta. Wela. Iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane ngatiku. Aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndarawati kuwi daya. Daya wujude Siwa Mandura. Wah, syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe wisuna, sapa sing arep geger gawe geger negara Ndarawati. Pakde, kowe kok nyokot kaya buta. Kowe kuat nampani sungutku. Aku mengguru karo kowe, ning aku njaluk ngapura sadurunge, Pakde. Sesinglon ana ing sandangan sing tok agem. Apa mbok anggap Antasena ora ngerti sejatine sapa kowe? Ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja duntang Antasena. Aduh, mati aku Antasena. Lah kok dadi pet-petan kaya ngene kananku. Ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena. Mati aku Antasena. Aduh, aduh, aduh. Nuwun pangapunten
gesang Raden. Sapa iki? Kula pun Jaramaya. Lho, Jaramaya iki ra abdi ning Betari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Kok dadi Baladewa barang? Iya, nyuwun pangapunten pados tedha tedhanipun baju barat. Wala mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndarawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndarawati. Pakde! Pakde ireng. Mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki, Pakde. Sena Jaramaya. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Wela dalah. Mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Kakawu Prabu Rawuh ning negara Ndarawati ngendikake yen to telung candra Mandura ketaman pegebluk. Mongko akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi sing dadi Kakawu Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena. Heeh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh, aduh. Antasena ngopo? Tok kapake. Kowe iku ora tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa, udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kulo sampun dodo yang kalebatan kulo. Aduh, isyung Antasena. Ngapa toh? Tok kan pake. Loh, tanganku di atas semua. Loh. Aku ora ngopo-ngopo loh. Wis senengane itu mbak cun ora wong. Ora ana wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura wonten kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndarawati? Iye sejatosipun kula. Aku jauh. Woh, kepidak iki apa, Pak De? Tak kira nek batu baterai. Ngono tak idak tak gelir mengarep kok. Uyung tak gelir mengguri kok. Tak yer-yer-yer no kok. Aduh, mulese ra jamak-jamak. Ya yo ngapura karang yo ora ngerti kok yo. Wong edan ora kok ngaku kok wigatine apa? Dipun utus Pandya Betari Durga sepados-pados rono pejaipun titah Srono tedhanipun bajo barat. Kok ingkang mbok jongko aku? Sebabe apa? Iye. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndarawati menika seda Pandhawa mboten badhe kegiatan. Monggo Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para bajo barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndarawati kudu nganggo karti sampeka sing luwih primpen ya. Mengko ndak kadenangan mergo Ndarawati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani bali ya. Kandha karo Betari Durga yen kepengin mangan wong Ndarawati kanggo panganing para braju barat dina iki tak ajangi jembar leganing atiku. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali ngono. Tutuki gundulmu ora. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ono ora ono pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe omong. Ojo bocah Sukerta dadi pangan ning baju barat apa piye? Sembrono bali ngono. Inggih kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Antasena, piye? Aku ngaturke panuwun ya. Iki kinarya pratandha, nadyan kowe iku isih muda nanging lantip panggraitamu. Ya, Pakde tipe padha-padha. Nek aja mung tekan semono. Lho, tekan semono piye? Aku mung arep nagih janji. Nagih janji apa? Jare sampean mau paring pangandikan Antasena nek kowe iso madangke kahanan negara Ndarawati, kowe tak jarwani menyang endi bapakmu.
Saiki Ndorowati wis padhang. Ndorowati wis katon padhang. Kelilipe wis ilang. Ya kuwi wujud Siwa Mandura sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng Kang Tumandono negara Ndorowati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana. Nyuwun mriksa karo Siwa Ireng. Antasena? Iya. Yen kowe takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal menehi wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pak Dik? Lah, ngertenono. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yen kowe takon bapakmu menyang endi, aku ora ngerti. Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar jotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nendi? Lho la iya, sing jeneng kekuatan menungso kang winates to. Ya ora. Kresna kuwi menungso, menungso titis dewa. Arep padha nyebut titis dewa, ning aku ngrasa yen aku ki ming menungso lumrah. Pondene menungso kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Kulo nadan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ning jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kuwi mau aku ora ngerti. Iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe kepengin takon karo sapa? Turta kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampeyan kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndorowati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak. Kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ning golek onderdel angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki lho. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe Karang Abang, Kananegara Ndorowati. Antasena, nggih. Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndorowati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung le goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa. Ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok ketarang kedarang-darang prapta ning negara Ndorowati. Tang samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi. Sumi mentoleng ing kalbu pambukaning warana. Om. Ngono ya, Dik? Iya. Oh iya. Ya nek ngono tak munggah ning kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapakmu menyang endi, yang perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang mbahmu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggraitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus ngamuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan bapak dewa tok tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip ya wis tekaning pati. Aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Hus, nambimu. Wong aku ya ming nirokke Petruk kan iso omong kaya ngono. Aja tok tirukke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati ora iso ngandhake. Eh, aja takon dosa. Antasena ora bakal wegah yen temungsu para dewa. Sing ati-ati ya, Nger. Yo, Pakde nyuwun pamit. Iya, Antasena. Thank you.
sira sun pasrahi negoring Durawati. Kora bubadi tindak datang bundi. Antasena sowan ngandhak yen to werku Dara mindran saka ing kasatriyan Jodipati. Dri. Mongko dadi kewajibanku kudu ngupaya menyang dilenggahi ngadiku lanang nunggul pawenang kasinggihan mengaten. Menapa Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta? Ora. Badhe tedhak dateng pundi? Tak jujuk karang kadempel. Mesthi wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung, bingung penggalihe mergo kakang kadange tuwa lunga saka negara kasatriyan ing Jodipati. Mula muga-muga praptaku ning karang kadempel iki mengko bareng kalian tekane si Arjuna. Nggih. Yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kalian kadangmu. Tuwa ya kuwi Madukara ngupaya menyang didunungi kadangku si Jodipati. Nggih. Kok ora pengistaken dawuh. Lajeng kundur Paduka mbincang menapa ora usah ndadak mbok antu-antu kunduring pun kakang. Mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur marang Jeng Durawati. Sembah kula ndherekaken Jengkar Paduka. Setyaki ya. Tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ningkang marujul saka selo-selane garu ing gawe geger kanan Durawati setyaki sediko ngislaken dawuh kok Prabu. Sidam sekaring bawono langgeng kakang Rado kakang Resi Kaniko Putro awer kencang waru doyong mak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe punami di ingeng sawetawis kayiwangan katempuh hawa benter ingeng sunduling awiyat satemakarya goro garaning kayiwangan nanging dumadakan tumuli sirep katingal jenjem ayem madaning kayiwangan kakang Rada menika saking dayanipun menapa awer kencang waru dayem pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe menapi di nuwun pamunten estunipun boten namung Paduka ingkang kagiat penggalih Paduka nadaning ingkang raka sithik pangudalu dalu nggadahi raos kejot manahipun ingkang raka karena sawetawis adi guru ngawontenaken pasewakan wonten ing Bali Marti Kundo Manik sayekti namung bading rembak perkawis goro-goro ing tumanduk wonten ing kayiwangan nanging dereng ngantos Paduka paring pangandikan teka wonten hawa asrep satemah saged amberat hawa panas ing tumanduk wonten ing Suralaya menika malah nuwuhaken tandha pitaken saklebeting manahipun ing Rama Sidi Pangudal-Utal mestinipun lho di mestinipun menawi wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing Ngawiyat ngantos sakarya horek sanggya para Jawata menika mbok menawi wonten lemah sangar kayu aeng pandhita tapa pandhita Malik Tingal utawi titahing badhe ngembari pangwaos Paduka langkung-langkung wonten satunggiling satriya ingkang nilar jiwa kasatrianipun madeg Brahmana menika biasanipun sok andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan namung kemawon nembe kula rembak alitipun nembe kula raosi teka wonten hawa ingkang sumunduling awayat ingkang ngandhatosaken horekipun para Jawata kedadak sasampunipun Adi Prawasti Bathara Guru lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun tumunten wonten hawa asrep ingkang damel ayem tuwin jenjem kayiwangan yen pangapunten di menawi Paduka ndangu babagan perkawis menika kula nyuwun sewu kula mboten saged matur kakang Rada menika mboten kados adat saben ingkang lumampah monggo pendak-pendak kayiwangan menika katempuh hawa panas tartemtu badhe wonten gonjang-ganjing tekesipun gonjang-ganjing ing wonten ing Janaluka ugi damel gonjang-ganjing ing kayiwangan krana ingkang sampun Paduka dawuhaken wonten titah ing badhe ngembari dhateng panguwasan ing kadiwatan namung nyatanipun dinten sak mangke sampun katingal adem tuwin ayem kula kinten mbok menawi sampun kasirep dateng purbaning jagat kakang mbok menawi mekaten di mbok menawi mekaten malah sak mangke saenipun sami-sami ngucap syukur ngersanipun Gusti dene samangke gara-gara ing tumandhu wonten ing kayiwangan menika boten hadamel
sisaipun para Jawata tumunten sak mangke sampun kasirep dhateng kawontenan ingkang kados mekaten menika. Kakang Narada menika langkung prayogi nanging tumrap kula tetep kedah prayitna ngati-ati jer nyatanipun menika wonten hawa ingkang elok-eloki ingkang sak mangke damel bingung manahipun ingkang rayipun Jatimurti ing atasipun kula menika nalindraning para Jawata teka bingung bingleng kenganglangan manah kula gagapi perkawis kawontenan kayiwangan ingkang kados mekaten menika Kakang Resi Kanika Putra ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal ong iram kang tumingal dendeng saingga praja ong dereng ngantos sami parepira imbal wacana kasarusawanipun satru ing randha gumbala Bambang Antasena ing dumrajak tanpa harapan karo kagiyat sangya para Jawata wau sinuk maya winayu ing asepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana talen saking ong wilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada menawi menapa menika ing dadosaken gara-garaning kayawangan teka wonten titah sewantah minggah mongko kanthi badan wadhag mboten pangling wayah ulun pun Antasena. Ah, menawi menika kula kinten mboten, kula kinten mboten. Mesthinipun upami Antasena menika ndan ingkang dadosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan. Tumuntun mboten badhe wonten hawa asrep ing ngadadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi mboten wonten hawa panas sekedhik kemawon di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan? Antasena, Kaki Guru ana dawuh menapa? Padha rarjo sak prapta kita nggir kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya ya, Antasena ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadiake jimat. Eh Antasena wadha rarja sak prapta kita nggir Kaki Narada wilujeng slamet tekaku bektiku katur ya Kaki Narada. Oh iya tak tampa. Pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadiake jimat. Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan ana parigawe apa marang gage matur marang panjenengan ulun. Apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki
ana apa nggir? Sowan kungersane Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro. Ngaturake bingung ing atiku. Mergo dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati. Monggo aku wis goleki menyang ndi di papan tambuh-tambuh nggon ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang ndi lenggahi wong tuaku Bapak Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayuwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi, lan wigatine apa. Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang ndi lenggahe, aku ngaturke panuwun. Nah yen ora, nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sewijining dewa, mongko dapukane ratu ning dewa. Ing mestine ngerti malah mubah musik ing titahe. Ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nek dilenggahi bapakku aja takon dosa. Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Ing Mangyat Kurta Sura Pampanggah Wagut Katinya Mawukyat. Om Antasena, aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun boya kena sugal kaya mengkono? Apa kita ora wedi kelawan walat ulun? Apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita Antasena sing gedhe pangapura kita, ulun boya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah musik ing titah nanging saka pangira ulun. Mendrane wong atuwa kita si Werkudara kaya jinempana ing angin. Kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lare Antasena. Aku mung wasulane kaya ngono iki piye, Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubamu sing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok ming mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasane Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora prisa. Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningale Kaki Guru ora iso mawas marang kahanan ing titahe. Kanthi kaya mengono iso tak sebutake yen to Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh, Antasena aja kaya ngono sabar, sabar nggih, sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Wah, lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki engko wah geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya Ger Antasena. Adi Pramesti Guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncai lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Ntrodora sampe melu-melu. Mari tak jungkir. Iya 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 wis. Wah cilaka iki lah Ntrodora arep dijungkir iki ndur bentuke piye coba. Kita iki sembrono ana dewa ki arep dijungkir. Antasena ulun boya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspra tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki Guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa.
Antaseno. Iki kaki Bathara Indra, ya. Apa ingkang dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para Jawata. Jejere kita titah. Lah kok wani delangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake Antaseno. Ora metu saka Bali Marti Kundha Manik lakon tak legandang dening aku wae lah kriwikan dadi brojokan kesuwen. Samenika kula sampun saged ndungkap di. Saged ndungkap kados pundi? Awa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kahyangan menika tertentu wonten magepokan kalian kawontenanipun Werakudara. Kadite Antaseno menika wausowan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati. Ah, dalah ora jeneng mokal. Werakudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketoke agal nanging lembut ngungkuti jaroting asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namungipun Werakudara. Kabuktèn piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan utawi boten wonten tipakipun anggenipun nglampah tapa. Duka wonten pundi sak menika Bratasena? Nanging pakartinipun Antaseno atmajanipun Werakudara menika ingkang sajakipun sampun kawanen Kakang Trada. Sak mangke kajengipun Antaseno dipun bondo dening para Jawata. Mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werakudara. Ah nggih, kene ngatas-atas lho. Bocah menika ndugal kewarisan. Isa uga Antaseno mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mangke. Merga saka pokale si Antaseno Kakang Trada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip riksa mangga dikula derekaken. Teraneng asto aneng asto Arjuna lunen maring adhew nadyan rada randhat prataning pun kakang ana ing karang kadempel si Adi nembe wae jengkar nggih arti ndak menyang endi kok ora bu bingung raos sing manah kula ngupaya dateng Kakang Mas Werakudara tumunten kula sowan dateng karang kadempel nyuwun pitedah kalian Kakang Semar. Kakang Semar paring dawuh kepiye? Adat lupiya ingkang sampun kelampah. Kakang Mas Werakudara menika menawi nilar kasatriyan mboten badhe wonten papan sanesipun kejawi wonten ing Wanatik Brasara. Papan anggenipun Kakang Mas Bratasena nalika tasih timur dipun setrakaken dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Suwarga. Gangsal welas taun gesang wonten ing telenging Wanatik Brasara Kaka Prabu
gunjan kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang maweh gandrung Kakang Semar, kulo apa ya bener mengkono? Wong niku diwenangake mbudidaya. Ulah wis wong salwangsul pendak-pendak ndoro werku doro kesah tindak meniku adat saben ming mapan wonten ing Ponotik Brosoro mergo alas niku gedhe tumraping ndoro werku doro lelabuhane tumraping ndoro Bratasena. Iya ya Pak. Mulane kuwi kula kinten ngendikane Bapak kok cocok ndoro? Kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Gus? Pun boten sakokean gunem tanpa guna monggo dipun prepeki. Sopo Gong? Alas Tik Brosoro. Aku diperpeki iki maksudmu piye? Ya maksudnya diparani ngono lho. Monggo kok Prabu ayo. Yen pancen bener ngendikane Kyai Semar muga-muga werku doro tenan mapan noning wonten Tik Brosoro. Arjuna kula wonten maring ngadawi tak kanthi ayi. Monggo kok Prabu kula dherekaken kok Prabu. Bang wangaruna
dene traning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sakatar kini dungane ngkong lir wusing kini panco Bebetokeng ayam bono merak mangwokeng pagakan Om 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 Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng kulub Broto Seno ojo kaget apan nulun ingkeng boyong kita anggone nglakoni tapa ana ing wana Tebrasara prapting tengahing kula alit ingkang duk nalika semana kita pepanggihan kan panjenengan ulun ana ing tengahing samudra. Wah. Ora pangling kaya ruci Bathara Dewaku. Yo, pancen ulun ingkang boyong kelawan jeneng kita. Apa wigatine? Dene aku mbok kanthi mapan ana ing papan nduk nalika aku pepanggihan sepisan kelawan ruci Bathara ana ing tengahing segara ana wujuding pulo cilik ingkang katon asri lan indah dene dina samengko aku bisa nyawang marang kaendhaning kang ora ana imbangi ana ing jagat nggir apa to sababe panjenengan ulun mboyong kelawan jeneng kita nganti prapta ana ing pulo cilik ingin dadi papan dununge ruci Bathara sabab ulun bakal paring jangkeping kang winastan sastra cetha paripurneng wangsit ya ingkang winastan ngelmu kasampurnan lan sangkan paraning dumadi apa to sababe nalika semana ulun paring sakabeh ngelmu iku marang jeneng kita sabab ya mung kita siji-sijining satriya ingkang bakal sinampiran kinarya srana tentrem jagat saisine ya mung kita wajibing satriya ingkang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi wekasan buya bakal sangga runggi ngen kita bakal napakake jiwa kasatriyan mangrurah satu murka ingkang mapan ana ing jagat kejaba ingkang kuwi nggih gandeng kita wis nampa saking ilmu saka panjenengan ulun ganepe kekuatan lahir lan kekuatan batin ingkang ulun bakal paringake kelawan jeneng kita dina samengko tanono liya mung wujud wayu katentreman nanging kita aja nganti bungah apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono kewajibaning satriya ingkang wis antuk kanugrahan kang aran wayu katentreman sayekti tetep kudu reket kelan kewajibane ya kuwi duwe pakaryan nentremke jagat sawigo nggir Werkudara Bremara remangosmyong ambreng ngengkati karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah amara waryanto ing wah yen to pancen kaya mengkono aku mung manut karo ruci Bathara guruku mula kake paringno aku ora bakal wegah nyangkul kewajiban nentremke jagat saisine mara tata-tata kita tampani wahyu katentreman nggih Thank you.
bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawek gandrung Ruci Bathara warku doro kebiye sawise aku nampa kanugrahan saka panjenenganmu ewuhaya nggonku bakal matur kita matura ulun ora bakal kepiye-kepiye kepiye nggonku bali marang kahanan jagat saisine bali marang papan nggonku nglakoni tapa brata tingkemno netramu sak kedheping netra kita bakal prapting kang kajangka Werkudara. Netra wis prapteng wana Tik Brasara. Papan panggenan Sang Werkudara ngene pola lampah tapa anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajar nggih Sang Hyang Pikulun Jati Murti. Tuto sakaing godo sang koro kolo yenamu tuso sang seri Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ingin mapan noneng Tik Brasara alaku topro kang mangkono wis bisa ulun westani lamun goro-goro ingin mapan noneng kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku topo nanging kena ngopo kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satra ingkang ngolah tapa satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyok marang papan kayiwangane mekasan aku entuk wahyu katentreman paringane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggir ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak jalarane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gendeng Bapak golek wong tuwa dadak gawe geger kayangan kulon Bathara guru nganti mudhun ning jagat tulon-tulodo nganti keplayu pamer wong dadi wong digdaya dadi wong kendel pamer wah bapakmu iki wong dosa wong kau ning ngerti tata krama Bathara guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara guru pengen uraten trem uripmu wah dan kusik. Wani nangkis. Werkudara kata-katanya ditangkis gini.
Kose, kose aja nesu. Wah, lek ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku. Ora caturan. Bathara Guru munggu gelem nenani karo kowe. Kowe modar. Aja sok pamer. Yo wis. Rasa nesu. Wah, ora nesu piye? Gula ibu. Bu murene yo. Ngrembug gula ibu kok ibu murene. Kuwi gedhe banget yo wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nendi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak? Entuk. Wis kaya Petruk. Antasena iki wong bebas kok. Ora kepengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Lah mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akeku. Werkudara tindak mrene. Antasena, kaki guru aku nyuwun pangapura ya kaki. Sepira gedene keluputanku, aku njaluk ngapura. Upama aku kudu nampa pidana, pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadan mbok cemplungake kawah aku saguh, watun bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mboya apa nggir. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Aki Nrada aku njaluk pangapura. Eh, ra apa-apa. Lah aku kok isih gegem. Watu iki apa kuwi? Antasena isih gegem watu ngopo? Aku geblet. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa no piye? Lah bocah pancen ya kaya bapakne jebles ora beda. Ini anakmu tenan iki kuwi. Iya. Wing randi tata krama. Eh ora apa-apa wong bapakne randi tata krama. Werkudara. Iya. Ulun melu mangayu bagyo. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan. Sembahku katur ya kaki guru nyuwun pangapura. Di saka ngendi to yayi? Napake katrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Yo. Entuk gawe. Entuk. Apa yayi? Wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Ha iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul koyo ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapak, aku dikeplaki karo bapak iki nganti dekok. Bathukku sesuk meneh Kresna iki nek dawuh pitungen. Aja wantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah, kudu tetep dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atene suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani montu rasane ngeyel to, Ndoro?
Wah, Ndara werku Ndara ki nes ngono kuwi. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, Petro. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, Nolo Gareng. Syukur. Syukur, Den. Pikantuk kanugrahan. Kakang Mas kulon derek bombong, kulon derek bingah. Dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Loh, iki bagonge karepe piye to iki? Kok digake teng iki arep ngopo meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabeh, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap.